Kita lagi di dalam monumen Kediri. Cepet kering kok. Muat, aku belakangan muat gak? Muat. Masuk Mas. Muat. Biasa muat. Bismillahirrahmanirrahim. Muka muat. Iki jelas gak muat iki, kan nutup gak muat. Yo kelongi. Biasanya maksimal 8. Ayo siapa sekali? Iso. Rapi ya. Ya, Mbak. Kok oleh Mas sampean ijine mau piye? Iki ora apa-apa nek kancaku dhewe. Oh, aku kok oleh aku ngono. Bel-belan. Terus. Kok nek awal kancaku rono ya ngono. Ternyata dibeleh apa bengi wong e ngono ya. Jadi sampean ki wis ndek rumah sakjane. Nah, aku nek Tanjung tuku Mas Tanjung to. Iki mau nek Katan. Tanjung ndi? Tanjung Sumber Gundi Perapatan Lebu. Tak durung kan. Nah, aku tembas ndek Betet kene lho Mas. Beda terjensi. Banaran. Banaran. Banaran kok ndek. Ibadah. Mas ini tingkat berapa? Tingkat 7. Ini tingkat 7. Foto makane ketok to Mas sampean ini lajret. Baru kali aku Kediri. Nggih, langsung. Nah, ayo makane iki takon enggak. Subhanallah.